Jombangan, Cok. Nah. Hei, hei. Sedur, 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 barongan moto beling, rene otak tempiling, susah, susah, sedur, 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 barongan moto beling, rene otak tempiling, ala kadur, ala kadir, dir, ala kadur, dur, ala kadir, dir, dir, ala kadir, dir. Ala kadir dir, ala kadir dir, ala kadir dir, ala kadur tur, ala kadir dir, Mundur. Yang mundur. Lah kena iki lho kapan? Mosok simpangan terus. nyindeni kaya iki lho. Nyindeni kene. Iki lho delok contonan gerak dan tari. Gerak dan tari. Ya, kene. Lugo. Kene kene, lugo kene. Contoh iki lho. Weh, sik sut sing menang grup iki. Ya, Sing menang 1 2 3. menang aku. Aduh jangkrik. Alah karo batang iki. Kowe karo aku, kowe karo aku. Bolone iki. Ya, kowe lho kaya kuwi kok nyindir ngono kuwi lho. Lunga ngisor lho. Nah, Aku ngendi? kuburan iki kuburan kene beneran. Ya lunga ning kene lho nyapu kok biayane lho. Sik. Sindianku kebelet gitu ya. Kaya iki Cinta lho. lho gonmu. Jengkeng lho. Timpo. Kowe iso lho ya. Iya, ya. Sindianan ki mah kae Peter. Paham ora? Paham.